Wis lara ati ngene iki karo wong lanang. Ora apa-apa, Nduk. Ngerti ngono tak olehno nggone mbokku kowe. Ora apa-apa. Ora apa-apa lho timbang sampean ora tanggung jawab belas wong wedok kok nyambut gawe ngene iki isu awan sore sing paratokan koyo Hei, hei. Iki ketoprane sida ora? Kok malah geger dhewe lho. Lah kono udah mono karo aku e. Enggak apa-apa Mas, namanya perjalanan hidup. Perjalanan hidup Penuh dengan liku-liku. Betul. Pelajaran yang utama itu adalah dari pengalaman. Iya. Masa lalu untuk untuk pengalaman. Betul sekali. Masa sekarang dijalani, masa depan menyongsong masa depan yang cerah. Betul sekali. Iya. Wong lanang wis ngono kuwi masing perwira. Oh, ngono. Nggih, kula nggih matur nuwun kagem sedaya panitia. Siap. Wabil khususon panjenenganipun Pak Yoto kalian Pak Lurah Pak Suprapto. Suprapto? Wah, hebat kula nek kalih Pak Suprapto pun bola-bali. Oh, kental, Mas. Malah nek teng mriki no wis pun kalih warga mriki pun biasa kula. Kok biasa? Nggih wayangan pun nembe pisan iki kula teng mriki. Lah nembe pisan kok jare wis biasa iki lho. Biasa kenal king TikTok nggih Pak nggih. Walah. Kok TikTok. Ketoke kowe ada hubungan saudara ngono to karo Pak Nggih, kalih Pak Prapto ngeten kula saudara kula. Bapakmu? Kalih Pak Bapake Pak Prapto? kalih bapake kula Heeh. mboten enten napa-napane. Nek mbae kula. Oh, mbae Pak Prapto karo mbae Mas Lendro. Nggih. Dulur. Mboten. Wong omahe kula Ndoro mriki Bojonegoro nggih Lho, tembe lho. lah maksudnya dulure iki lho. Nabi Adam Ibu Hawa pas niku. Walah, alah yo telek kuwi kabeh wong yo ngono. Panjenengan wau parikane pripun kagem warga bareng? Heeh. Lara koreng. Kok lara koreng to kok. Lah mau to parikan mau to? Parikan kok meksa iki lho. Lho, ora maksud penting tibane pas. Ya tiba jenenge meksa iku. Lah piye upamane sampean piye? Tuku cireng cacahe 4 warga bareng muga-muga sehat. Amin. Tuku tomat Heeh. ning Temayang Pak Camat kapan wayangan? Desa lho Pak iki lho Pak desa lho Pak. Sing ndi Pak anu Pak Tumayang ndi? Pak Camat mosok ora ngerti. Oh, Pak Camat to? Oh. Sampeyan iki ket sore omah ngomong Pak Camat ora pirsa. Ya pirsa. Sing ndi piantune? Lho sing kuwi to. Kok ndi? Ndi? Oh, sewu nggih. Heeh. Iki lho. Oh. Meneng ae. Lah bila. Oh, lah niki Pak Camat. Alah bareng ngacung mbok urut ngene kok. Jakete anyar mosok ora wayangan Pak. Eh! Ora pengen Pak. Hubungane jaket karo wayangan iki lho apa lho. Muga-muga ya Mas. Pak Camat dengan pagelaran malam hari ini wayangan atau ringgit wacucal termotivasi dari beliau penjenenganipun Pak Suprapto yang hebat. Karena pagelaran wayang kulit itu sarana apa itu komunikasi Dan bisa dibuat bisa buat menyampaikan ke masyarakat sosialisasi sing gampang kenek ning masyarakat ki wayangan. Nggih no pas no dengan tujuan malam hari ini nopo acaranipun memperingati hari jadi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang mencapai umur 79 tahun. utawa pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Betul. Sing diarani merdeka. Merdeka. Napa to Mas merdeka niku? Loh, artinya apa merdeka? Bebas. Oh. Jadi bebas saka penjajah mula merdeka. Sebabnya apa wayangan bengi iki kok mesti ramene kaya ngene. Mergo wis merdeka, Mas. Alah kleru. Yo, iya nek ora merdeka, ya kuwi isih dijajah, ora iso masyarakat Desa Bareng mengadakan wayangan seperti ini. Ora iso mongam blekutuk kaya utuk iki lho. Ya iya no mergo negarane dhewe wis merdeka, warga Desa Bareng iso wayangan. Ora iso. Lho, mergane Duwe dhuwit. Jajal warga bareng karo Pak Lurah ora duwe dhuwit ora bakal wayangan yo ora Pak. Wong lurah-lurah liyane yo ndelok tok ngono. Aduh, rumasaku. Mergo napa nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak Iya. Ibu. Dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia sing wis awake dhewe dijajah karo bangsa Londo, bangsa mancanegara. Betul kuwi. Kudu pinter paling enggak itu awake dhewe duwe skill, duwe pengalaman. Skill dan pengalaman. Betul pengetan malam hari ini 79 itu angka yang baik, Mas. Heeh. 79 niku dijumlah dadi 16. 16. Angkane niku cara 16 niku pas ya Mas ya. Heeh. Nek 16 niku dijumlah dadi 7. 7. Dengan motivasi tujuan bangsa Indonesia dengan semboyan Nusantara baru Indonesia maju. 45 yang akan datang meraih Indonesia emas. Betul, luar biasa. Ojo tupe bagus sampean iki kudune pengalaman. Aku cara dadi sampean moh kok Mas. Loh, kok iso piye to? Penak dadi wong elek kaya aku ngeten iki.
Alah, yo tidak bisa ngene lho Mas Rendro. Piye Mas? Awakmu dadi dagelan, ana sinden, ana yoga, ana dalang. Ini mau tidak mau adalah menjadi seorang public figure. Betul Nek wong iki sudah menjadi public figure, gelem ora gelem awake iki kudu diopeni. Oh, iya. Minimal yo perawatan yo to. Ya perawatan. Facial. Wis mudeng tapi nek kaya sampean bagus-bagus ngene iki sok nek mati gejegur neraka. Sik to ngawur kuwi to. Hubungane apa wong ganteng wong bagus karo mlebu neraka iki lho. Wong ganteng biasane iki gawe larane atine wong wedok. Ya apa ora Pak De? Ro sinden apa ayu sithik mripate nglirak-nglirik. Terus Mesti sok ben iku gawe atine wong, sapa sing gawe atine wong neraka. Beda kaya aku. Elek ngene iki ora bakal kok wong doyan. Wong sinden iki kudu didoni aku. terus nuding Yune iki lho. Roh aku wis serik. Rak yo to, Mah. Iya, Adik. Iya, Adik. Dadi kesimpulanmu piye mau? Wong nek bagus ki bakale nyemplung neraka, nek wong elek iki swarga mergo ora tau gawe atine gelaning liya. Iso sing digugu. Omongane. Oke, tak buktekne. Nek pancen aku bagus neraka, kowe elek neraka. Saiki tak takoni, Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi bagus apa elek? Mudar kowe. Mas. Ngai contoh liyane kuwi ora iso ya, Mas. Ora iso. Contone ya nggur kuwi. Mati uripku bengi iki ning tangane panjenengane re. Ora iso jare wong bagus dalang seneng larani atine wong wedok. Yo ben. Pengalaman. Terus jare wong elek mlebu swarga. Heeh. Ora tau gawe gelaning atine liya. Saiki tak takoni. Heeh, tak iso gelar. Iso gulung. Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi bagus apa elek? Bongko cocotmu kowe. Ayo. Liyane Pak Praptono lho. Sopo kok? Pak Camat Jewani aku wong gak nanggap. Weh! Liyane Pak Prapto to bos iku lho. Ora enek sing tak takoni nyugur Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi kok. Pak Babinsa, Pak Babin Kamtipas ya rawe. Ambil betul pistol betul Pak. Liyane lho bos liyane. Ora enek kuwi, nggur pilihane nggur kuwi Pak Lurah bagus apa elek? Bagus nyemplung rokok. Elek ngarani Pak Lurah elek, ora bayaran mulih kowe. Amoko sesuk digodak-godak mindring Bang Mekar kowe. Lah yo, Bang Mekar wis 45 wayahe gulingno Pak Yoto no lho. Ora iso, Pak Lurah. Waduh. Ganteng apa elek? Ayo. Pak Lurah bagus apa elek? Pas ngombe wedang sik Pak Lurah. Pak Lurah niku kok. Iya, Pak Lurah iki lho wis ngecewa. Pak, mboten kersa nguyuh-nguyuh sik to, Pak. Pak Prapto nguyuh riyen to, Pak. Niku lho teng masjid. Pak Lurah bagus apa elek? Heeh. Ampun mlilih apa kok. Ayo kowe. Dijejere Pak Lurah apa piye kowe? Pak Lurah bagus. Napa elek? Heeh. Bagus. Neraka Pak Prapto. Urung bar kok, Mas. Urung bar ya. Bagus mergo gelem nanggap wayangan nyenengke wong akeh, akhire diunggahne ning surga. Nyenengne wargane diunggahne ning surga. Rangge to Pak Prapto. Lho. Cangkeme dagelan ini pengen tanggap terus ngono kuwi. Apa enek swarga ning neraka terus gur diluk ning neraka diluk kan. Terus diunggahne ngono. Didono iku lho, Mas, neraka Pak Prapto panas yo kowe nyenengne wayang nanggap wayang kowe nyenengke sinden yoga dagelan ayo tak balekno ning swarga neh. Heeh. Terus gak sida. Gak sida mengko ndelok tok. Tapi kan ngene lho Mas Rino. Apa, Mas? Aku nang ngrembug perkara fisik to. Iya. Ganteng elek, wong slendro ki elek. Tapi jaremu apa cadangane apa? Lho, swarga to. Tapi aku ki sing tak fokuskan iki bukan itu Mas Lindro. Ana apa to? Awakmu ki openono awakmu ngono lho. Druk to, awakmu wis endek, kulitmu nyuwun sewu ireng. Nyuwun sewu, mbok yo dirawat kanggo perawatan. Dagelan ndek malah murah lho Mas, kena sing mbok aku sih ming aku tok lho ya. Pokoke 750 mangkat lho aku iki. Ora le ngono lho, Mas Lindro. Lah ngopo lho? Ya awakmu ki menjadi public figure, gelem ora gelem kudu perawatan ben rada kulite iki rada putih sithik. Heeh. Nek ireng gene. Lho, ireng iki apa ya Mas disawang kesorot kamera. Kulitmu ireng ya to, Dren wedaan malah kelawu. Nah, wedakku kleru Kleru piye? Jarene kan wedak hitam menjadi putih. Pons. Pon iki mah ora pon. Lah apa? Kliwon kok mulane ya. Wedak kok pasaran iki lho Mas aku kok. Nek wong ireng iki ora apik. Ireng iki ora apik. Sing ngomong sapa? Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni. Lho, terus? Lah saiki sepur sing ngenteni kan kabeh akeh. Nek sampean wong putih pinter ndi karo wong ireng? Ya pinter wong putih. Ya Cal.
para wong luar negeri. Wong luar negeri, wong barat, wong Eropa iso gawe mobil, iso gawe situs-situs internet, iso gawe pesawat terbang. Yo, Kuwi Jepang wong, ae. heeh, Jepang. Termasuk- Kuwi wong-wong luar kulite putih, mesti wong sing kulite putih artis kono barang. Maksudnya iki pikirane wong-wong Eropa, wong-wong barat ki mesti cerdas kabeh. Mergo wong putih. Mergo kulite putih. Ala jek pinter wong ireng. Kok iso? Lah pitik ireng lho iso ngendhok putih, pitik putih iso ngendhok ireng. Cara ngendhok ireng ya telek kuwi ora. Tapi apa-apa ki sing putih kuwi mesti regane larang bermanfaat. Ora mesti. Susu ke putih. Oh, ya toh, mesti regane larang, putih. Iso nggo kesehatan, regane larang susu Beras sapi. putih. Beras putih. Emas nek putih. Emas putih regane larang. Apa ae susu putih? Regane larang. Apa ae nek putih mesti regane larang, bermanfaat. Lah iku ora kanggone sampean. Kanggone pribadi. Nek kanggo umum tetep penak sing ireng. Kok iso ireng? Aspal kae warnane apa? Ireng. Ireng. Ora nek kok aspal kok warnane putih kaya susu. Lah nek apa iki aspal kaya susu rak Pak Lurah karo Pak Camat nglihat. Dilat. Dadi luwih bermanfaat kanggo umum sing Kanggo umum ireng. ireng. Tak eyal neh. Mbok eyal terus to, Bos? Wis tak eyal lho ora trima aku. Ora trima. Aku ora trima anu kok, mbok-mbok neraka omong aku. Ora trimo aku ora kirim kok. Mangsamu ki apa? Cuman rumangsa kok sinden-sinden iki lho. Mergo piye, Mas? Sinden-sindene angger masyarakat terus. Ya ampun sindene kulite putih ya ampun. Daheno kae. Ayo wayune manise ya ampun sinden-sindene kulite putih. Mesti masyarakat nyawange ning kulite putih. Iku wong sing kleru. Kok iso kleru? Ning ana salah sijine sing digoleki wong lanang. Heeh. Kuwi ireng ya enek. Lho, rek gak percaya, Mas yo putih ini iki sing ireng mesti sing digoleki wong lanang. Sing paling penting kuwi ireng iku malah. Nek ora enek ireng ya wong lanang moh. Wis bare ya wayangane ya. Ayo bar ayo. Wong yo urung lerene lho ya. Maksude ireng iku meripat. Mas. Oh, meripat. Meripat nek gak enek ireng cara putih kabeh engko ora kaya bandeng. Oh iya. Wala pangestu kagem warga bareng. Wabil khususon panjenenganipun Pak Lurah sedaya panitia perangkat Mas. Muga-muga panjang yuswa, pinaringan rejeki kathah tur barokah lumeber warga mriki. Ya. Anggone nandur dadi petani-petani sing hebat. Intuke asile bakale akeh dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Oke. Aku mau wis ngomong ning pembukaan limbuan. Betul. Syukur itu terbagi menjadi 3, bilisan, bil kolbi, bil arkan, dengan ucapan, Itu dengan hati, dengan tindakan. Dengan ucapan wong iki nek ngucap alhamdulillahirabbil alamin, isih diwenehi lambe isih iso omong, gitu. Iki mesti iki iso harus mengucapkan memperbanyak ungkapan syukur. betul loh Mas. Dadi iki dhewe isih iso ngucap, isih iso ngomong, isih mergo isih diparingi lambe. Apa to sebabe kok iso diparingi lambe? Mergo isih iso dienggo ngomong. Oh, rumus Mas Lindro gitu. Oh. Jadi nek dikek lambe iki anggere dikek lambe mesti iso omong ya. Iso omong. Ora mesti. Kok ora mesti? Lah sumur ki lambene ombo kok ora omong. Kowe tau ora sumur oh. Kita kok dineh. Sik to kok mbok eyel neh piye to karep? Piye to? Mergo sumur ki ra duwe untu. Nah. Apa-apa nek dikeki untu kuwi mesti iso omong. Ora mesti. Kok iso? Lah graji ki untune rak pirang-pirang kok gak tau graji. Ndak pundi Mbak Ayu ora tau. Niku ya ndek untu lho Mas. Graji. Oh, mergo ra duwe mata. Lah apa-apa nek duwe mata kuwi mesti iso omong guneman. Iso nggo inget-inget. Heeh, iso inget-inget. Ora mesti ya. Kok iso? Lah udun ki rak ndek mata. Udun ndek mata Mas, kok ora kena nggo inget-inget. Heeh. Wong wingi lho aku malah matur kene apa iki nggone Pak Lurah perkara adikku dunen. Aku malah diamuk e. Kok iso diamuk? Ngantek saiki adikku ora iso melek. Heeh. Teko mah tak pelotot iki malah mendolo iki. Maksudnya iki matane udun ora mata. Lah udun ku ndek mata lho Mas. Iya, heeh. Niku ora iso nggo inget-inget. Lho. Piye to? Udun niku ndek mata. Duwe mata? Ora iso nggo inget. Hah? Kok ndek mata lho udun. Duwe mata? Ora iso nggo inget-inget. Ora iso inget-inget. Iya. Penyebabe? Lah iku mang ndek mata udun gitu. Heeh. Sampeyan iku tetep tak eyel to. Iya. Wes, Bro. Wes. Selawatan yo, selawatan. Ayo. Ayo. Mbok disetrum opo piye to? Ora iso. Isih yo kono ora urus. Iya
Iya, selawatan ya. Nah, iki meng guyon ya Mas. Ora apa-apa, Kita santai. kan punya visi misi Harus sendiri. selawatan itu gunane ben adem ya Mas. Iya no. Iya. Wong sing gelem maca selawat bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi. Selawat sing piye Mas iki? Wis selawat. Sing iku. Heeh. Allahul kafi rabbunal kafi usana wis to. Heeh. Sholatullah. Lah nek gone kula biasa Mas kok kula sombong mboten. Heeh. Gene kula niku biyen kan nggih mabuk-mabukan to Mas. Oh, Daerah Bluro gene kula mriko sing pesisir kulon, Oh, nggone pekat penyakit masyarakat. penyakit yang melekat to Mas. Iya, heeh. Gene kula niku gene mendem-mendeman alhamdulillah entuk hidayah saka ngersanipun Gusti Allah. Sing Alhamdulillah. gawene mendem-mendeman mabuk-mabukan dibuka pintu atine sakniki mun digawe urunan nggih gawe masjid. Kaya Alhamdulillah. mburi ngeten iki Mas. Aku melu seneng aku. Ora ditulisi kok al-ikhlas wis mboten. Loh, lah sapa? Ditulisi alkohol. Mergo le urunan gaene mabuk niku. Oh, alkohol. Padha kaya tanggaku no. Apa? Kaji to. Nggih. Kaji iki petani sukses. Kaji kuwi jenenge Rokim. Maksude Rokim Rokim ki lah bareng mulih kaji, wah kuwi jenenge ganti. ganti apa Mas? Wahyu. Sampeyan karo kula. Apa? Delala kok ngeten iki bengi iki entuk hidayah saka ngersanipun Gusti Allah iso munggah kaji. Sampeyan jenenge aja nganti kaji akbar. Aja nganti kaji slendro. Aja. Lah apa? Kaji sokeh. Penyebab sokeh Mergo disokong wong akeh. ditanggap. Ditanggap. Iso munggah kaji. Kon yo enek nyuwun sewu PSK nggonku. PSK nggon kuwi Pesek-pesek. ora, PSK ki wong-wong wedok kuwi lho sing Oh WTS. WTS genggek. Kuwi ki tobat. Ngomong saru kok. Ya ora, kowe iki nek dicetak ning kono ora anu kok. Tobat, Mas. Tobat. Entuk hidayah mergo sering krungu ana pengajian ning kono. Pengajian, ya. Wah, kuwi munggah kaji, mulih iki digenti jenenge. Jenenge ganti sapa? Hajah Mutmainah. Mergo mbiyen tau ngemut barang orang genah. Wis gak aku mau ngamane bledru kok iki. Wis, Bro, diret-diret, Bro. Wis. Irit-irit piye wong aku melok karo iki coy. Yo. Iki nanjane sithik. Ah wis, Mbak Mary. Mbak Mary yo. Heeh. Turuk, Wah, turuk, selira petuk Mbak Mary iki. turuk, turuk. Tuk, tuk. Niki mau jane nggih badhe dirawuhi Bapak calon Bupati Pak Setyo Wahono tapi ada kendala. Leres. Nggih, Pak Setyo Wahono niku pun kental kalian Pak Lurah, Betul. Pak Kepala Desa. Tapi kula nggih saged rawuh mriki. Kula nggih calon bupati kok. Oh, sampean rawuh rene ya, Mas. Bupati Belambangan. Toprak. Disapa. Sugeng dalu Sugeng Biong Cange, dalu, Mbak Mbak Mary. Limbo, salaman dulu. Oke, siap dong. Salam sehat selalu. Lama tidak jumpa dengan kamu. Iya. Ya. Pripun kabare? Sehat walafiat. Mbak Mary gimana? Alhamdulillah rodok batuk kuru-kuru Arya lho nukokno es mang. Lah kowe ra ndang ngombe obat. Gratis pisan. Ngombe obat ngono Dramason. Apa wi? Obat apa kuwi? Obat batuk. Oh, mandi Mas. Mandi. Selama ini aku yang cair itu Mas. Iki cair kok. Enek cair. sing luwih mandi jane. Apa? Super Tetra. Lho kuwi ya mandi. Mandi. Oh, ya sama nih. Biong Cange Mbak Limbo. Nggih, Mbak Mary. Sajaen jenengan pinten-pinten tanggapan, masih semangat, Semangat. masih piye ya? Cara nune iki masih diberi kesehatan ngono lho Mas. Alhamdulillah. Pokoknya angger bar kerja niki sesuk ya langsung istirahat. Istirahat. Yo. Aku selalu begitu kok, Mbak. Oh iya, Wis alhamdulillah. tidak melakukan tindakan-tindakan yang kurang bermanfaat. Oh gitu. Anarkis lah. Iya, tapi saya percaya. Apa, Mbak? Dilihat dari sorot matanya, ngono loh. Matamu kuwi lho, Mas. Maksud sorot matamu. Iya, sorot mata. Nek wong capek ki kene ki hitam, tapi Oh, sampean enggak. enggak. Ngono berarti istirahatnya Nah, cukup. piye menurutmu piye? Sendrok matamu madhep ini, Mas. Mas Lendro. Iya. Hei, Mas. Piye? yange Pak Biso iki. Kok iso kabeh ki yang. Sayangnya Pak Biso. Sugeng dalu sedaya kemawon bapak-bapak, tamu undangan ibu-ibu sedaya. Jenengan datang mriki pun ping pinten? 4 kali Mbak Mary. Alhamdulillah matur sembah nuwun masih dipercaya. Alhamdulillah. Sampean ping pinten sampean? Jenengan ping pinten? Yo sepuran mosok ngenyek, wi ngenyek apa ngentai? Loh, ya. Apa ngetes? Teko-teko. Mosok gak apal. Jenenge Mary Nganjuk ning Sekar Bojonegoro teko ana jajal. Ping 10, Pak. Sapa sing kenal jajal? Wah, kocok ora kenal. Aku lagi pisan iki, Mas. Jenengan mau lewat pundi jenengan?
Hah? Liwat mriko mboten kula liwat turi lho dalane Mas kula. Lewat di turi di. Wah, turi kono mlebu alas kula. Heeh. Lho marai ora liwat dalanku. Moh dalan jebak kok. Lho dalanku cor-coran ngene lho. Wis ketemu Anoman, Cakil mengko peran ning kono. Saking alase ora apa-apa. Mbak Mary memberi doa apa terbaik buat warga Bartan PHBN? Dari tadi sudah ada yang berdoa Mas. Wakeh wis Oke. Rene. Mah, Nyapa ta? mbok nodahi aku. Iya, iya. Ireng kok. Aku lo belum cukup umur. Niki piye Mas? Piye? Ya atur panglipur no. Atur panglipur no berdua. Ngaturke pamundhut-pamundhut. Apa ngaturi apa Cahayu? Saman bajuke kok bagus to Mas? Lek nyilah iki mau. Biasane pelawak ki ada seni batiknya, ada seninya kok saman kok blunus. Iki kayak Karang Taruna tak. Kayak Karang Menjangan iki. Iki anu Mas Akbar. Pripun? Wah wonten pamundhutan saking Pak Panitia. Ya. Saking Pramen Toprak Oke. Raketang sithik diaturi ya. Oh nggih no. Apa ki? Lakone Sapa sing dilakeni? Tilakone. lakone. Basa kok. Perane. Oh ya, apa Mas? Perane iki apa iki Roro Jumbrang. Oh, Roro Jonggrang. Oke, Wi ceritane garis besar iki aku emoh karo sampean ngono ya ceritane. Kono Bandung aku kok bagian dadi Jim. Weh, penak men weh Jim. kok penak Jim ya? Sampeyan wis dadi apa? Lakone milih lho sampean lho. Ya Roro Jonggrang no. Apa nganu lakon apa iki? Aku lho skenarione lho ora tau maca. Lah ki maca buku Roro Jonggrang karo Bandung. Bandunge sapa? sampean no. Aku ki. Nyapa to? Ya Bagi- maneman lho iki nek ditolak kok so sampeyane lho. Lah, Jadi aku lebih menghayati nolak sampeyan ngono lho. Lah nek nolak iki lho ngimasi wajahe lho ora kuasa aku. betul wi, betul Ngono. Bandunge Dadi, kowe. berperan ning karo musuhe iki ben iso saling Imbang. chemistry-ne iki. Chemistry-nya. Anu ki ngono kuwi. Dadi sampean pantes. Gelem ora dadi buta. Weh dadi Bandung mercuet weh. Heeh. Kebo marcuet. Ayo, aku sutradarane. Ya ngono lho. Oke, heeh. Ketoprak bersama pimpinan Bapak Suprapto. Siksa budaya. Elek men jenenge. Lah ketoprak sungi gak dikei mangan nek gak siksa budaya. Nek urung berperan. Rokoke ya Pak ya. Bapak Suprapto ini kowe ngaputi to Mas? Lho niku lho. Sing Nek pate kan siswa budaya. Abiyo. Pak Suprapto ini dijajal. Mosok Pak Prapto ya ora pirsa to ya. Kacau mau lo sama ngene terus. Ngene terus tanganmu jajal sing. Kon saya Pak Prapto. Laren mantuk sih. Ayo duduk, duduk. Lusiane lah. Para sugeng rawuh. Bapak-bapak, ibu-ibu. Manunggalan tetunggalan malih kalian ketoprak siksa budaya. Prapto budaya ngoten. Oh, Prapto Budaya ingkang kapandikan dening Bapak Suprapto selaku dados kepala desa wonten ing Desa Mbareng. Ketoprak ing ripalenggan samangke badhe hambabar lakon. Lakon apa, Ndro? Alah yo yo. Roro ireng. Bondowoso. Bandung Bondowoso badhe dipun sarirani dening Mas Slindro. Seniman kondi lho Mas. Seniman saking Amerika Serikat. Ben gaya lho, ben gaya. Balane Donald Trump lah. Cuwilik. Roro Jonggrang kabandhingan dening Mbak Eri. Kados pundi gebyaring ketoprak Prapto Budaya, gebyar. Jadi Bandung kok cangkel. Ya-yaan. Wong nek kakean aksi yo ngono kuwi. Saking senenge. Oh, saking seneng. Suwuk. Sip. Jonggreng. Jonggrang. Jonggrang kok junggring. Kowe lagi pisanane wis kleru ngono kok arep melu ketoprak. Kleru sitok ndai entuk 9. Ki Pak ki ketoprak Prapto Budaya aja ki sini-sini. Jonggrang.
Ana apa Bandung? Iki jonggrangnya gremo gitu. Kok grema to? Suaramu yo aja ngono to. Lah piye? Wonten dawuh Kang Mas. Iya. Oh, wong ngono. Rada kemenyek. Wong ngono, wong ngono. Wong ngono. Ya. Yo ngomong to. Jonggrang. Wonten dawuh Kang Mas. Wonten menapa Kang Mas jenengan rawuh dhateng mriki Kang Mas? Baik. Kang Mas Bandung. Pak Prapto gak ana kamar kosong, Pak. Nyapa to ning kamar ning tobonan Aku kono. ndak tahan ngono kuwi kucuk. Piye to kok repot nuntung ladeni sampeyan ki? Lah piye jajali? Wonten dawuh Kang Mas. Kula mboten tresna kalih panjenengan, mboten enten batin kula pun mboten tresna panjenengan sampun mijaya pertempat kalih. Kowe apa piye sing anu kok? Cangkemmu iki muni ngono. Wong kok rewel. Wis ora bayaran. Cilik rewel. Rewel ora gatel ning ati. Wah, ayo. Rasane kudu tak tekek. Lho. Urung tukaran Aku wis lara ati ngene iki karo wong lanang. Ora apa-apa, Nduk. Ngerti ngono tak olehno nggone mbokku kowe. Ora apa-apa lho timbang sampean ora tanggung jawab belas wong wedok pokok nyambut gawe ngene iki isuk awan sore sing diparatokan koyo Hei! Iki ketoprane sida apa ora? Kok malah geger dhewe lho. Lah kono udah mana karo aku e. Oh, wegel senep aku ngrasakne. Jonggrang Nah, ngono lho. wonten dawuh Kang Mas Bandung. ning papan kene wis ora ana salah sawijining pawongan sing arep tetulung karo kowe Jonggrang. Ayo ladenono aku. Ayo Jonggrang ladenono aku. Aku ora sudi ngladeni sampeyan Bandung. Anak Kowe duwite arep ngladeni sapa? Pak Suprap. Wani kowe karo Bu Winarti. Acting Mas, acting. Yo ora iso to prae acting iki kok. Ngrasah glendeng carang saka pucuk kowe. Ya tok maneh to Mas. Jonggrang. Ana apa? Kowe njaluk apa bakal tak pinangkani lampun ranjal kudune litak lawan rembulan. Lah wong kowe mangan bendina cik serakatan kok iso nawani sembarang-barang ngono mbok yo sumbutno dadi wong lanang Ya nek wong lanang gagah prakosa ngono kuwi duwe piye lho? Aku ki ratu clok kok. Mumet aku ratu ora kajen mangan kok serakatan iki lho. Lah piye to? Yo njaluk apa ngono kok malah wong lanang ki perwira melarat urusan kene sombong dhisikne. Lah piye sepenting masih aku mbok wehi bondo donya nang aku ora seneng karo awakmu lho Bandung. Ati ki ora iso dipeksa Bandung. Masih kowe bagus rupamu, sugih bandamu, ning aku ora tresno. Ya pon, kowe kok ngono? Omong. Ya omong. 750 ra omong, Brang. Ladenono aku ayo. Ki njaluk apa bakal tak pinangkani lamun ora njaluk kudune lintang kelawan rembulan wong ayo. Ayo, So sweet. kowe njaluk apa Jonggrang? Jonggrang. Jograngnya meneng itu. Jonggrang. Piye? Wes, piye? Setu omong kowe iki. Aku mbok sikepna. Kowe njaluk apa ayo? Aku ora njaluk apa-apa, tapi aku yo emoh karo awakmu. Kowe kon gaene candi lho, Cluk. Walah, yo munia to. Umumnya yang ngono itu. Nyapa to? Lah tak dikongkon. Kowe iso ngandani anakmu ora, Mbah? Akhir mbok wani dhuwit aku ya gelem ta. Kuwi lah, Kowe mbokku. dhuwit tok iki. Aku gelem dadi bojomu Bandung. Ana apa? Nanging ana syaraté siji Bandung. STNK BPKB sertifikat Ora kuwi. fotokopi KTP Kuwi wis renek kabeh ning omahmu ngono kok. foto Wong anggere wayahe kumpulan kowe ya ora tau teko ngono kok. foto buku nikah jenek iki. Emah, Jaluk apa? aku gelem karo awakmu nanging aku njaluk siji Bandung. Jaluk apa? Aku njaluk gaweno bayi Bandung. Eh, Bayi Bandung. ketoprak ikut celuk kowe lek. Lek, Sing kaya ning film-film. ketoprak telek kowe iki. Candi. Candi kok Bang. Oh alah, Candi Bandung. Ning kuwi suwengi kudu dadi Bandung. Jaluk bayi aku yo gelem kok. Jaluk bayi Yo, candi.
karo awakmu malah dadi juwet kok. Candi, berarti Candi, sewangi kudu dadi. jaluk bantuan setan. Oh, Jim lah, setan. Med. Kowe demet. Tuyul iki. Demit. Kowe iki dadi jim. Kuwi jenglot. Jim bantuan. Ayo. Jin. Anak sapi. Sing teko malah mak njaluk susu. Iki tok meneh aku gak ro nek njaluk bantuan Jim we. iku jim iku jim. Jime nek ora dandan. Kukune dawa men to. Yang jelas tira, Bro. Apa ki jim kok ora dandan? Kene. Nah, kuwi lho, didandani ben ketok menjiwai totalitas ning anu bareng iki. Ayo, wis kene. Wong jim kok dandane ngene iki ya ora pantes. Dipacaki no, dipacaki lah. Jim ya dandan. Dandan. Pak, nyuwun jetipun Pak Jet. Apa jet barang. Totalitas kok. Lah ngono kuwi. Ah. Korban lipstik we. Apa ora tukokne kok padane wong tipis ae. Jet kae ning irung karo ning kuping jet Pak, nyuwun jet. Jim kok ya lek ya. Jim apa iki? Muga-muga ora iso ilang ya Allah. Ya ora to yo. He ha he hu hi ho hi ha hi hu sekop sedeng Ketoprak kocrok. ngapa kowe ngene Lah sekop ngono iringane. Jim Wah, piye, Kang? kurang gede suarane kurang gede Rada ndek, mendek. Suarane kurang Mendek. gede. Kurang gede. Piye? kurang medhot Nah, kurang mudeng. Ya katokan. wah kene tiba ora katokan Katokan yo. Katokan yo, Be. ora katokan kowe iki Alah ra ketok ae lho kaya cerewet. Tekane sini. Jim Heeh. Piye? Doro au tulung apa? colongno sinden Jim Colongke sinden yo sing gedhe apa sing cilik? sing tuwek ae Jim Bah, kaya tuwek lho. Jim Woi, aku iki Doro. iya Jim Sesuk ngono nyapa aku kesel. sesuk wayange bar iki Mosok lho. bengi iki lho sesuk Kesel ya aku. sesuk ape mancing aku karo Pak Barok Mancing. golek lumut to Yo. ayo Jim Yen ngono tak sendika dawuhke, tak gaeke candi sedina dadi Kak Doro. Yo. Yuk. Wis dadi. kuwi candi apa ape nelek kok pulang Yo maksud iki karo ilmu kan Maca mantra. Maca Piye? mantra. gak maca mantra belas Eh. mosok jime mbok batin Piye Bandung? Wis murung Wis Bandung. dadi apa urung jalukanku Bandung? Hitungan Doro. Aku njaluk 1000 candi pokoke. malah Kapolres tak gawekno 13.000 Oh iya. Kakean. Kakean yo. Kakean. 1000. Jonggrang Piye? coba hitungan candi iki cacahe 1000 jangkep wong ae Ah. Hitungan to aku mau ngitung kalkulator HP-mu Setok. Masa zaman ketoprak wis ada kalkulator lho. Ora milenial. Piro tak hitunge? kono pojokan ke. Kok enek sing 100, 200. Kok enek sing saugil ke apa ke? Kae candi celeng. 300. Wis 600, 700, 900. 900. 90. Kurang. 8, 900, 90. Kurang sewune kurang Bandung aku mah. Aku mau Bandung kurang siji aku mah. Aku mau dadi bojomu Bandung aku mah. Kurang piye, Jonggrang? Kurang siji aku. Kurang siji. Heeh. Kanggo jangkepe candi iki kowe. Tok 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 tok. Hoi, Wis
paripurna Weh, pagelaran Gong. pradali punika. Wong aku njaluk siji lagi tuh saugel kok ya mah aku. Keh candi kok saugel lho. Malah nyeni lho. Iki lho nyeni. Ketoke pahatane kurang apik iki.